Ana crita babagan sawijining tradisi. Tradisi sing diulang saben taun karo sak keluarga cilik sing ngiket atine wong telu nganggo benang kenangan sing ora bakal pedhot. Sawiji dina ing desa Wufi. Bayangno critane kuwi wae, diucapake ing waktu lan panggonan sing padha saben taun. Wis dadi kaya ritual suci sing ngiket bapak, ibu lan anake. Nah, iki critane Muhammad Asy'ari lan Sinta Seruni sing lagi lungguh karo anake, Raya pas dina lebaran. Kaya taun-taun sadurunge, dheweke arep miwiti maneh cerita sing wis apal banget ning jaba sirah. Crita diwiwiti karo Asy'ari, sing crita karo semangat. Dheweke kelingan waktu pisanan ketemu Sinta, karo guyon ngakoni nek dheweke telat mbayar iuran BPJS nganti 3 sasi. Nanging durung suwi cerita, Sinta bojone langsung ganggu karo nguyu. 4 sasi, jarene. Dheweke mbenerake critane bojone karo nduduhke nek wong loro kuwi pancen seneng guyon lang apa anane. Jebul dudu soal wektu utawa panggonan, tapi soal barang. Barang sing biasa wae ora larang, tapi dadi awale cerita katresnane dheweke. Dadi critane ngene, wektu kuwi Asy'ari lagi bingung pol ing kantor BPJS. Wis antri dawa, formulire durung diisi. Lah kok lali ora nggawa pulpen? Untunge ana Sinta ing burine sing siap nulungi. Tipake pulpen sing diulungke Sinta kuwi aneh. Lemu, cendak, lah kok ambune stroberi. Asy'ari ya jelas ora bisa nahan guyu. Lan ya saka pulpen kuwi, cerita katresnane diwiwiti. Saka pulpen stroberi, ceritanya terus melumpat menyang kencan pertama sing wah ora biasa blas. Dudu mangan ing restoran, nanging luwih nekat tenan. Coba bayange, Asy'ari ngajak Sinta mangan bakso, tapi Sinta nolak alus. Karo guyon, Sinta malah nantang Asy'ari. Nek serius, ojo ngajak mangan bakso, tapi ajaken menyang nikahane kancamu. Lah kok ora dinyana, Asy'ari nganggep tantangan kuwi tenanan. Tenan wae, 2 minggu sakwise kuwi, wong loro kuwi nekat teka ing resepsi nikahan kancane Asy'ari. Tanpa undangan, ora nggawa amplop, modale mung mesem karo klambi batik. Iki pancen duduhke nek Asy'ari wektu kuwi durung duwe duit akeh, tapi tekade wis kuat. Ya saka cerita-cerita lucu kuwi, pungkasane wong loro kuwi nikah. Guru lan ibu rumah tangga sing miwiti ceritane mung saka modal kendel lan eseman. Tapi sakwise cerita-cerita lucu iki rampung, suasanane langsung malih. Guyon lan guyu sing mau rame kuwi alon-alon ilang, diganti karo suasana sing meneng lan serius. Soale saiki wektune kanggo bagian sing paling penting saka tradisi taunan iki. Kanthi swara sing alus banget, Sinta miwiti rituale. Dheweke kandhon nek Raya ora pernah duwe salah. Justru, dheweke lan Asy'ari sing kudu njaluk ngapura saben taun. Asy'ari terus nambahi, suarane kebak rasa tresna sing jero tenan. Dheweke rumangsa ora pantes lan ngarep-ngarep anake bakal nulungi akhirat. Iki dudu omongan biasa, nanging panjaluk sing tulus saka jero ati. Wong loro kuwi terus kelingan maneh wektu-wektu sing nyenengke pas Sinta ngandhut. Saka tangise Asy'ari sing seneng banget nganti saben wengi macakake dongeng kanggo jabang bayi sing durung lahir. Kabeh kenangan kuwi isih disimpen rapi ing atine. Ing tengah kesepian kuwi, ana wangsulan saka kabeh pitakonan. Wangsulan sing jebule ngelarani ati banget. Kanthi swara sing ngegeter nahan emosi, Sinta ngucapake ukara sing paling abot. Ukara sing nerangake kenapa dheweke tansah njaluk ngapura saben taun. Suasana dadi sepi banget, mung ana suarane angin. Terus ana godhong kamboja garing sing tibane alon-alon. Godhong kuwi tiba ing dhuwur nisan. Nisan sing ana tulisan jenenge Raya. Akhire kabeh dadi jelas. Raya, anak sing diajak omong, jebule ora lungguh ing ngarepe wong loro kuwi. Asy'ari banjur nggawe janji. Sanajan Raya wis ora ana, katresnan lan kenangane bakal tetep urip. Tradisi iki, crita iki, lan donga iki kabeh kanggo Raya. Ing wektu sing aneh kuwi, ing antarane tangis lan sepi, Asy'ari lan Sinta kaya-kaya bisa ndeleng anake. Raya lungguh ing kono,
ngrungokake critane lan mesem. Ing bayangane wong tuane, Raya katon ayu, lucu lan lemu. Yo, persis kaya pulpene ibune sing wangi stroberi barang sing miwiti crita katresnane wong tuane. Nak ngapura ibu boten saged jaga sliramu sugeng tindak